Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Yo, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, dados. Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro, kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng, nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih, nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya, ya guyone, sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya mubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bolane kek mburi mawon ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setelika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dadosnya nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Nggih, momen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak Mas. Okay. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Niku lek Ponorogo Witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala aku kae sing tak undang. Iku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo. Nggih. Mas Jo Klitik Jo Kluthuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah iki asih ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi ngono mboten. Lho pripun Mas?
Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badhean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah nang nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting le seduluran lho, Mas. Sedulur, aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenane. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Ya Mbak Elisa. Ya, Mas Gareng. Mas Sahyokun tadi Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Niku pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh penak no gaweane Gareng malih penak no. Lah nggih to, dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Mbak Tembang Lisa? kangen wonten, podang kuning wonten. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing Tembang ngaturke kangen, jenengan. siap. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket Pak Mujito. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut mburi kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yun? Tembang kangen. Nggih, dikinangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo to tembang kangen. Dados. Wayah wengi udan krimis wis suwe banyu kang tuwes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning
Pratorjo, Madiun, Sugilaras. Berkah barokah plek. Muga-muga akeh rezeki, Ya. panjang yuswa, Amin. lancar usahane. Lancar usaha.